Ya arep kowe sesuk rasa jejer tatin. Jejer tatin ngopo? Kowe tularan galak iku. Emangnya galak, duduk galak kuwi. Apa? Kuwi carane nek nadai ngelik. Ngono, ngelik ngegas. Oh, lek bengok-bengok kuwi lho. Oh, kan ora galak. Engko soalnya galak ki nular. Oh, galak ki nular. Nek kuwi pancen galak kuwi. Iki to ndap buretatin. Iki jan galak tapi so baik barang, so baik. Mong ya rada bodhek kuwi. So bolan baleni aku kleru-kleru nek krungune. Mbak iki jam piro? Ora ana emping. Aku ora takon emping iki jam piro. Oh, kuwi seksine Elisa kuwi. Iya. Ya ora apa-apa deh maklumi. Jenenge tim iku kudu saling mendukung. Nek budak ya piye carane lah. Ah iya ya wis ben ra apa-apa. Iya. Aku wis buktine wis oke kok dhek isih selak. Sesuk mresake. Iya, wis ben ra apa-apa. Heeh.